Sing klitik sing ndi sing gluduk? Lah, awas kita ora tau ndelok YouTube pamane. Belas ngene. Sik to. Pinten Pak Bdi Marta? Semua. Pinten temune? Semua. Lah nggih. Jumah temu pinten? Oh, jemuah neh lho. Kulon. Ayo dipateni bareng lho piye? Aja. Nono ngrangkul masyarakat tanpa bedake siji lho. Iki lho sing diomongne Pak Bdi Martabak iki lho. Tungane akeh rejeki. Ya ngono lho. Oka. Iki. Ya wis Iso ibadah. ya ngono. Ya ngono. Panjen dia niki yo Pandia Semoro bangun. Pagi suwes nggih. Walah kekek. Malah kekek Mas. Wah, apik tenan iki. Walang keke walang keketu rapi tuwek mas watone rukun sapa bisa menggung tenggang lho Wah, padha sugih dhuwit. Serampat. Tenanan. Walah kekek. Wah. Godril. Dulu to. Padha sugih dhuwit. besok nakir Walah kekek. Edan iki. walang keke walang keketu rapi tuwek watone rukun Jamong. Oh. sloko batok Walah kekek. Mas. Orek-orek. Ya. Tahlilan. Yes. Kowe tak tunjuk lho kowe. Ah wong iki budaya mbok rusak iki kepiye? Sing rusak sapa mbok tak ganti no. Lho wong sing munggahke lak ya aku sik diteruske kepenak Lah. Sing sama ana sapa bahan. sing munggah awakmu sik. Lho iya Sing munggah ki ya yoga sik. Lho.
Yoga terus sinden terus dalang terus awake dhewe. Lho, iya ning lak nggon papan panggonan ingkang sampun dipun paringaken lak nggih dagelan. Dagelan. Lah, Pengen enak ngene dikira kejak Lah salaman. iya. lah wong dalang iki wis dalang fenomenal lho, kowe kok dadak ora tumon ngerti dalang Aku- sak Nuswantara. Aku wis alhamdulillah bengi iki seneng aku. Pripun? Temu dalang nggih kaos tangan nggih kaos kaki iki lagi iki. Wah, atane kuwi ora kaos Ngene, tangan Gus. ya, Bos. Apa? Ben ora adem. Iki ora kok kaos kaki ora tras sikile nglangseng iki ya iki. Kowe kok ngerti nek aku ki sapa sawah? Lah wong dalang niki pun misuwur kok jenengan Nggih, ki piye to? Ngapunten. Pangapunten, Mas. Sik to, misuwur apa misewur? Misuwur. Nek sewur iki cebok, Mas. Boten. Wong kula niku nek nggih Nek sambut sampean dam. panjen dagelan sing Cih. kondang sak Jawa Timur. Boten, boten. Pane sampean ana yoga iki. Nggih. Mas Tukaji, aku lek gak jog klinik jog kluduk gak iso guyu jare. Pancen kula picados panjenengan. Nggih, nggih. Yoga panjenengan kok pilihan sedaya. Ha-ha. Dadi niki pun sepuh-sepuh pun pilihan terakhir niki. Ya kurang sagongan. Nggih. Ya aja ngono ya digongake panjang. Boten, pilihan terakhir itu tegesipun kualitasnya Oh, memang ya ini wis lah, ngoten. ya. Nggih, nggih. Mula nggih alhamdulillah Seneng kula. kula tinimbalan nderekke panjenengan kaya kesiram banyu anyep dalu menika. Saestu Mas kula niku lagi eruh iki aku dalang Jan kula jan kaya nggih ngoten kaya kesiram banyu, Mas. banyu aki jenengan. Banyu peceren. Kula lagi ngerti niki dalang nggih sabuk tinju ya iki. Guyon nggih, Mas. Sawu tujuh Iki gundulmu. kanggo penolak angin. Ben ora masuk Ya angin. Allah. Aja ngenyek lho kowe. Pripun? Dalang iki sugih lho. Tok Wah, Iki yo dalang yo bakul elektronik. kok ngertos? Oke, bakul kipas angin barang sekmu. Dalang tuwa ki gawane ya ngono kuwi mangsamu. Sing anu ngisor, sing dikekek ngisor aku sama aku lek meneh cilik. PPO. Pangapunten Mas Maya. Iya. Dados Sapa? Mas Maya. Mas Maya gundulmu. Kowe kira tau nderekke kaya sinten? Ora iki ngono. nek bendina melu aku ngono. Iki ngono jenenge Mas Dayak. Kok Mas Dayak? Nyun Mas sewu. Markata. Niru pisan. Panjenengan nika nun Nggih, pangapunten. jenengan wis seneng. Memang dawuh dari Abah Yai, Romo Yai, Romo Yaya Balurah. Bapak Lurah. Nika pancen dipun kolaborasikan malam hari ini. Heeh. Memang dispesialkan untuk warga masyarakat wonten ing Sambi Gede. Leres. Jangan melihat sosok pelaku senimannya siapa, Iya. jangan melihat atributnya budaya seperti apa. Tapi Sambi Gede yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Ini tolak ukur masyarakat yang Tepuk berbudaya. tangan untuk Pak Lurah dan masyarakatnya. Ingke, dados pun gemen-gemen. Nanggap Mas Bayu saged, nanggap Mas Dwijo Kangko saged, nanggap Mas Tantut nggih saged. Ning tetep memprioritaskan panjenengan. Betul. Sing ngomong sapa? Ya iya no. Sing mrei yo mek iki tok liyane main kabeh kok yo. Mbok yo rada munggahke napas seditik ngono. Ndak tak dunggah Lah niki iya nyapa kok. kaya. Ngono. Sing klitik sing ndi sing gluduk. Lah, Menawi awas panjenengan- kita ora tau ndelok YouTube amal iki. Belas ngene. Sik to. Sik to, Pancen takon kiai ngono. iki gaptek kok Ah, mangsa. Ben ora kleru ngono. Beten. Soale kabeh ganteng. Yektosipun kula ingkang rayi. Gluduk, Nggih, klitik. klitik. Nggih. Kok kualik. Kualik to. Balik Mas, Sampeyan balik. ngerti, klitik Balik. antarane gluduk. Nggih. Ono maknane. Pripun Pak De? Klitik cilik, Nggih. lek gluduk gede. Lah lan nggih kritik niku cilik. Mentera cilik, lek mendul Gede. Ngoten, langge ngoten lho Pak De. Sampeyan iki kaya curiku antarane warangka, di mana ada Mas Jo klitik, ada Mas Jo gluduk. Nggih, kalih wonten jenengan Pak De. Apik lho dalang ki nek ngendikan lambene sobah kabeh ya. Ora obah yen untune pasangan jengkulmu amoh. Antem jempol kowe. Lambemu. Aja ngenyek. Mulane mau karo panitia Wis disuguhi. poel ngene. Mulane mau karo panitia disuguhi jadah to. Nggih. Kula mboten niki ngono. Kok ora selera Gak kok tau mangan lho, kok keri to ning ngono ki. rumangsane. Pak De, Wis ngono dalem. Iya iya Mbah iya. pokoke anu, kula dalu niki Nggih. remen kula dalu niki ndereke jenengan Pak Marta. Lho, Pak De kula Marta. ngeran. Memang Pak De irang Marta hidup harus saestu. remen, nggih, Nggih, nggih. nggih. Wis kula dongakne mugi-mugi sehat ya Pak De. Amin amin. Pak De Marta. Dawa sami-sami. Nggih, nggih. Ora sehat Kok kepiye? donga dino ngesik yamene kok donga dino. Loh, mboten kula niku kan nembe pindah menika kepanggih panjenengan. Lan niki lagi geng panuwun dumateng Mbah Lurah dan juga warga-warga Sambi Gede Nggih. saged minanggihaken panjenengan antaraning kula Mbah Amin, Mbah amin. De. Nek sehatmu sehatku kuwi sik malah luwih sehat Pak De Marta. Lho nyapa? Ha iki mau wis dadi Ro to kowe. reyok barang kok. Ora Ora ngerti. Sampeyan Reyok ro. barang rumangsamu.
Kuwi lek semayan karo Mudin kecure lho kuwi. Den kok anu Den ya semburen ya Den. Dia semayan karo Mudin kecure. Dagelan iku buka wadine kancane. Ora buka piye wong padha golek duwite kok dadak. Kok dadak reko-reko. Bapak Babinsa, Bapak Kantipmas. Makasih pokoke Jajaran Muspika sedaya pinarak lenggah. Dan sudah 3 tahun ini kula mboten marak swanting mriki Mbah De. Alhamdulillah beberapa tahun ini saya tidak bisa swan mriki mergo ya pas benturan jadwal, tapi tidak menutupi dan tidak mengingkari bahwasanya silaturahmi saya dengan warga masyarakat Binangun itu dekat. Ada sambung silaturahmi. Sirapete ya. Alhamdulillah dari Bapak jajaran TNI Polri, terima kasih. Anak saya alhamdulillah Pak Kapolsek, Pak Kapolsek 1 tahun yang lalu sampai sekarang alhamdulillah itu sekarang sudah di Kapolsek Binangun. Anak sampean. Iya. Wes matur nuwun nggih Pak Dik. Ngoten nggih. Nyatanipun bapake dados pelaku seni, anake iso munggah derajate dados aparatur negara dadi polisi lho. Sing ngomong sapa? Lah ning Polsek Binangun. Nyopet kecekel dek kenane kok. Nyopet. Astagfirullahaladzim. Ngono kuwi ngomong sik nek nyopet. Lah nyapa kowe ndisi ndadak dadi aparatur negara berang. Ning bojomu lak pegawai negeri. Alhamdulillah istri saya Pak Anu sekarang itu diangkat menjadi Pemda Pak, pegawai Pemda ya. Alhamdulillah pemerintah daerah. Pemain dangdut. Saya wis jos saya ngalor ngidul. Kaya ngene kok nderekke Mas Dalang Marta iki Yo ngono kuwi sing marai iki dadi dhuwit. Kok lha nyapa nyalahne aku? Yo salahno panitia nyapa nempukne aku karo Pak Marta. Kudune dalange iki wis paling tidak ngene iki duwe kualitas. Sing genepi sampean ya kudu iso mendorong bagaimana dalang itu bisa naik ke atas. Yo unggahne ndul terop kene. Yo kene tak junjuke. Keren kok piye ngono. Ora kok perkara dikerekke. Mbah Lurah. Nah, iki tenanan iki. Mbah Yai. Niku lak sembur tutur. Iya. Dongane Kyai Sepuh ki penting. Mula nun sewu, napa kok nimbali jenengane kok kudu nampani apa? apa? Yo ngene ta. Dalangi latah, yo ngene ta. Iki dalang gagrag Surakarta ning campuran Jawa Timuran. Iya. Yo apa sih? Lho awake peno totok kene jam piro, Cak? Tadi wis sekaleng. Oh, sik langkong. Iso ora kowe basa ngene iki? Apa? Iso ae. Iso ora? Apa? Totok endi tuh? Lho, tutuk kene, tutuk kono, tutuk gentak dong. Lho. Kok totok gentak dong kepiye kok Pokoke tutuk lah pokoke. Menika lak bersih desa. Bersih desa, Pak. Alhamdulillah Mbah Lurah Lenggah. Kasengkuyung para sedaya perangkatipun. Tasik dipun dampingi kalian beliau Bapak dari jajaran TNI Polri Lenggah. Ini menunjukkan berbineka tunggalika dados wayang niku endahe ngeten iki Mas Marta. Yang nom nggih kali nom, sepuh kali sepuh. Jadi duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, mboten beda-bedakaken. Nek nanggap yo dinikmati bareng-bareng gitu Mas. Ora nyawang enteke pira nanging gawe senenge warga. Ini semboyannya Mbah Lurah lho. Mujudke rasa syukur. Lho ke Mbah Lurah ki sugih yo ora malih. Penak yo ora ndangak, sugih bondo yo ora pamer dodo. Ini perlu dicontoh. Ngono lho. Kaya sampean iki bojomu ning ndi digandeng kaya garwane Mbah Lurah. Nah, Wis tak gandeng bojoku. Setia. Sing setia tau tak cule malah nyolong apa-apa. Loh. Iya ta ora kok perkara nyolong apa-apa ki mboten. Maksudnya kuwi bojo kuwi piye ya ben iso kerja sama karo wong lanang ngono lho. Jane bojo apa gotong royong kok dadak kerjasama. Loh. Maksudnya Mbah Lurah ki lak ngenekke bagian ini tujuannya apa? Ya tujuannya bersih desa. Nah. Alhamdulillah. Muga-muga desa kene resik. Resik, muga-muga resik didohke bilahine cedhake rezekine. Ilang Sukerto sengkalaning desa. Bener. Lah kuwi sing diajak ngono kuwi mergo apa? Desa kuwi seje desa mawa cara negara mawa tata. Lagi niku, Pak. Nek ora diruwat mesti dadi pangane Bathara Kala. Ngoten. Iya ta? bener. Iki wis sik desa. Desa. Urung tatanan keluarga. Duwe anak siji. Kuwi kudu diruwat. Nek ora diruwat Pangan Bathara Kala. mergo tangan. Untanganting. Duwe anak loro ya ngono. Kuwi ya kudu lanang wedok. kudu diruwat. Mergo kedono Dini. Nek ora diruwat Pangan Bathara Kala. niki lho. Lampun wonten to ngen pewayangan. Iya. Duwe anak telu. Wedok lanang wedok. Kuwi sing dane sendang kapet pancuran. Nah, kuwi kudune Diruwat. yen ora diruwat. Pangan Bathara Kala. Niki lho Mas. Lho, Niki. Lek- Kudu dieling-eling. Enek cah wedok engko lek jam 1 bengi sik metu. Heeh. Kuwi kudu diruwat. Lho.
Lah nek ra diruwat ngapa? Tak pangan iku mesti kok. Oh, Betari yo Betara Kala kowe. Mangsamu ki kok Wis iso. kolane. Keluduk Nggih. Bathara Kala. Nggih, Pak. Dados sesuai kalian ulang tahunipun Nah. utawi bersih desa yang ke-211. 211. Pinten, Pak? 211. Jelaske Mas Luduk. Sampeyan sing tuwa jelaske. Gak omong-omong. Kowe penak menjelasne terus kowe mundur. 211 itu artinya apa? 211 ngoten lho, Pak De. Pak De, 211. Lagi. 2. 211 ki angkane loro siji. Nah, Loro siji karo siji yang dijumlah Sekawan. Iki sing iso diarani desa Sambi Gedhe ki insyaallah bisa dikenal dalam sekup barometer sing darani 4 kiblat 5 pancer. Masya Allah lah yo ngene iki lak yo ngungkul-ngungkuli Mas. Lor ya bakal kenal karo Sambi Gedhe, kidul ya kenal Sambi Gedhe, kulon lan etan bakal kenal Sambi Gedhe. Dadi Sambi Gedhe ki besok etan kulon lor kidul ki bakal jumujuk ana ing desa Sambi Gedhe kene. Moncer. Kula diwastani papat, lor, kidul. Kidul, etan lan kulon. Nek tengah. Tengah niku tek jenengan. Tegese tengahing punjere tengahing ekonomi, tengahing pusat kuwi ya ana ing Sambi Gedhe kene iki. Mulane Sambi Gedhe iki sing dalem Sambi Gedhe iki Sambi iki sinambi. Gedhe iki besar. Dadi disambi apa wae kene iki besok dadi desa sing gedhe. Alhamdulillah. Iki ilmu tuwek lho, Mas. Masya Allah. Saking tuweke Saking tuwek iki sedina tiba papat ning jeding iki. kuwi buyutan kuwi. Mangsane kok Iki nun sewu, Pak De. Lho, nggih lho, Pak De. Iya toh. Kula niki lek masalah babakan nama niku perkara ilmu Jawa. Kula sinau nih, Pak De. Sambi Gedhe tibane Binangun. Binangun bi iso ketembung binalah. Binalah keluargamu, binalah masyarakatmu. Pejabat akan dekat dengan masyarakat dan masyarakat akan melekat di hati pejabat. Insya Allah sinergi antara pejabat dan masyarakat ini akan bisa membangun masyarakat yang hebat. Amin. Adil dan makmur. Nggih lho, Bos. Niku lho, Bos. Nah, Nang ki wong ki aja golek menang. Tegese wong ki aja golek menang, tegese wong kudu ngalah. Wong lek ngalah ora kalah. Kuwi sing iso diarani wong sing ajur, ajar lan ngun. nggih niku. Siangkrek kaget aku ngun iki apa. Iki mau entek ngun. ajur ajar. Ajur ajar. Ngono lho. Pak C. Iya. Dadi seleh. Wong kene iki. Nang ki ora golek menang. Golek menang. Ora rebut bener. Ora rebut bener, rebut salah. Ora dadi geni ning dadi Aki, banyu. Nah, dadi banyu. Banyu. Ngono lho. Ngun ki mbangun. Kabeh sinarengan bakal bangun desa, dimen besok dadi desa sing kuncara. Alhamdulillah tepuk tangan untuk Sambi Gedhe Loh. iki lho. Hebate kaya ngeten bocah niki. Aja meneh kok iso golekno liyane, Mas. Sing angel pisan iman-iman utek golek mikir, Mas. Pas golek wektu dinane Jumat. Paing. Jumat Paing. Jumat menika pira? Jumat pinten Pak D Marta? Semua. Pinten temune? Semua. Lah nggih. Jumat temu pinten? Oh, jemuah neh lho. Kulon. Ayo dipateni bareng lho piye? Aja. Iki ora iso mati wong KTP-ne seumur hidup iki ya. Dagelan kudu ngene. Jumat. Sampeyan sing takon. Nggih. Aku sing kleru. J. Nek sing takon sampeyan Sing kleru. Jumat Paing. Enggak lucu. Paing ki 9. Jumat ki Pira? 6. 9 karo 6 jumlahe 9 karo 6 15. 15. Siji karo 1 karo 4. siji karo 5. 1 karo 5. Siji ki paribasane ya kuwi sing disembah mung siji mung Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. 5 ki tatanan negara, Pancasila ana 5. Dadi ya manembah marang Gusti, manut tatanan agama ya kudu manut tatanan negara. Kuwi sing iso diarani Ya kuwi hablum minanas hablum minallah. masyaallah. Biyen mondok to kuwi. Lho mondok lho, Bos. Mondok ning Ning pondok lho, pondok Ramadan ning kene aku. Mondok ki ya tebu ireng po. Iki nun sewu bener lah, Bos. Bener. Lho, Apik lho. lho ngoten lho, Pak. Semua paing. Sebelah nggih. Painge. Painge. Pangimpun ngono lho. Lho, Waduh, iki malah iki dalange kopokan lho, Jo. Kowe ra sembrono. Lah masa wis jelas nih apa gak puang paing. kowe iki aja ngomongke kokokan gak ilok. Gilani. Waduh. Wis iki kopek. Lho kene wis jelas nih Jumat ki 6 karo 9 dalem, Pak De. Kok iso anjak kowe ngomong ki isine kuping? Apal tenan to isine kuping lho. Nggih, Pak De. Apa iki mau? Nggih niku. Apa? Nggih niku lho. Lah, ora wani pancen yo barang gak bener. Lek isine irung apa? Sini dong ulu, Pak De. Maksudnya Pak De Marta ki ngertake tur njelaske Jumat Paing. Lah iya. Lah sing lenggahi ana ing pranatan Kene.
desa wonten ing Sambi Gedhe menika Mbah Lurah Rohian. Rohikan. Iko India. Rohikan itu lafadznya lafadz agamis loh. Oh India, Roy. Gitu. Betul. Gitu Pak. Betul. Rohikan. Jadi diambil dari bahasa Arab. Roh ki saka tembung rohani dan jasmani itu selalu dijaga. Kulo. Iki imane bakal kuat. Lah. Kan ki kandel. Lah, kan. Tegese iman itu jasmani dan rohani akan dijaga, imane itu insya Allah akan kuat, lan semuanya kan ki saka tembung kandel ki saka tembung imane bakal dijaga kandel imane. Oh, Insya Allah ora bakal keguh karo panggoda apa-apa Pak. Bener. Menika Pak Rohikan menika. Wis pirsa to Kyai. Lho, Pak Rohikan lho. Lagi Mbah Lurah Rohikan. Kowe iki nyepelekne aku lek karo Mbak Lurah Sambi Gedhe ngene Nek plek. mu ngoncaki apik Lah, berarti lak wis pirsa Kyai. Iya wis ngene lho, Bos. Lah iya Pak yang Rohikan. mana? Pak Rohikan, Pak Rohikan. Kamu jangan sok kenal loh. Maksudnya yang mana lenggahe di mana? Kowe iki mesti wis ning kono kuwi ta lenggahe. Nangke Mbah. Lah ya mripatmu wasono. Ndi jele? Pak Rohikan, Pak Rohikan. Pak Rohikan. Lah iki ketara wong ra jelas to iki. Tak gate. Langsung ditunjuk Bapak itu lenggahe di Lah mana? kowe ndelok sing delu Pak Rohikan. Lah ya kok Ono sing di. ora nek sing manduk ya sing. Berarti les rawung cekak kowe. Ono. Hormat Pak Rohikan. itu lho. Menika Pak Rohikan. Aduh. Nah, iki lho. Piyayine gagah pideksa, Nggih. ngagem songkok berarti agamis jiwa religi. Iya. Ngopo kok gawe songkok? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Ah ya, Lara lho kocok. kok iso pemadam kebakaran ki lho. Iki Iki lah panjenenganipun Bapak Lurah niku Nah. Mbah Manas. Nggih, Pak. Wedono. Saestu Pak. ngopo kok ngersake lakone Semar Rai Semar nundung nundung kala. kala tegese guwak sengkala. Nah. Dadi beliaunya itu kaya Nun sewu. Semar ki saka tembung yen mesem aja samar. Sebagai pejabat, sebagai aparat ki karo masyarakat kudu mesem. Nggih. Tegese lembah manah institusi negara TNI Polri iku ya mengayomi dan melindungi masyarakat. Dadi kudu mesem karo masyarakat. Semono uga pejabat sing linggah ana ing tanah-tanah negara utawa desa Sambi Gedhe ya kudu mesem guyu karo warga masyarakate. Lah nyapa sebabe kok guyu? Loh, guyu mergo duwe lambe. Lah mula nek anggen duwe lambe mesti iso guyu. Urung mesti sumure duwe lambe ya ora guyu ya. Nyapa to kok Lah, ngono? Lah nyatane ya kuwi. Sumur kae Loh. duwe lambe Ora iso guyu ya. mergo ra duwe untu. Nek untune Mesti iso guyu. graji untu tok ya. Ya ora guyu. Lah iya ya. Kowe ganteng oleh tapi pekok kowe. Mergo ra ndendas. Lan ndase Mesti iso guyu. sepur ae ndendas ora guyu ya. Anu Iya, Pak. iya. Mergo kae ra ndek kuping. Lan nek kupinge Mesti iso guyu. wajane ya ndek kuping ora guyu. Mergo gak ndek gulu, Mas. Kendi gendul ae ndek gulu. Piye to kita iso angel men to iso. Ya tututono. Loh, lah ya, ayo. Sampeyan kudu iso. Mergo gak duwe moto. Nek di moto. Anggen duwe moto iso guyu. Udune ndek moto ya ora guyu ya. Jenengane ngedu kula apa piye Ora jadi? ngono. Seketane mang lho ya apa. Ayo, Loh. wis. Kula mboten ngerti wong niki nggih ngengkel Lah mawon. iya ya Apa apa? tuku lah ya ngono. Maksudnya Mbah Lurah kuwi, nun sewu ya Mas. Apa? Jadi nun sewu. Jelasno. Piyayine kuwi gumregah, tidak mendiam diri, tapi aktif dan produktif untuk menata desa. Ngono lho. Sing ditata apa ning desa wis dadi ditata ya. Lho, wong iki mloya mlayu. Wah, dene atlet piye Mas kamu? Piye to ki Kuwi lurah apa atlet maraton? ning dindinggon seneng gandeng wong. Wah, berarti pacare akeh. Gandengi ngono. Pacare akeh kepiye to? Ya nono ngrangkul masyarakat tanpa bedake siji lho. Iki lho sing diomongne Pakde Martabak iki lho. Lambemu. Martabak. Lambemu ke Martabak. kayak ngising-ngising. Iki ngono Pak De terang bulan. Oh Pakde Marta kok iso Pakde Martabak. Wong kok. Lah Ya tekel ndeleng awakku. Aku iso guyu ya ndelok dagelan jok kritik jok lulu. Aku sowen. Liyane iku jan gak iso guyu. Lho, aja meneh kok sampean aku dhewe ngoco Lah, iya. guyu kok. Sampeyan. Aku mikir sikilmu iku lho. Tekan dhuwur apik sikilmu sing isor kaya ora tok isu kuwi mang. Oh, alah kok nemen dhek lho jane asine. Karena ngomongke sikilku, aku genten nyawang sikilmu kaya ngopo. Pak, sedaya menika niki pun gawaning Gusti. Gini lho Pak De. Nggih to? Pak De. Apa wae yen duwe sikil ki wis todrating Gusti, kuwi mesti kanggo gunane mlaku. Terus Mula niki
Maido entuk ning kudu diselesaikan secara pikiran yang jernih. Makanya Maido. aku mang di Maido. Lah nggih, Maido apa iki? sikil. Lah jenengan Maido sikil. Niki pun gawane Gusti, tangan niki nggih nyekel, kuping nggo ngrungokke, mripat nggo nyawang, lah sikil nggo mlaku. Mula enten tetembungan ana ning sikil gunane nggo mlaku. Sing ngomong sapa? Lho. Piye tok kowe iki? Kursi sikile piro? Papat. Kok ora mlaku? Kok kene to iki? Loh, lah kae secara logika itu benda mati toh, Mas. Lek benda mati, Apapun bentuknya kalau benda itu mati biarpun ada kakinya ora iso mlaku. sing diparkir ke apa? Mobil Benda mati kok hidup, mati. kok melayu banter ke? Bocah iki kok cerdas to ya? Lho, lah mula sing jelas. Ayo. Kae mergo teknologi saiki karena pesatnya era milenial, mula kae benda mati iso mlaku diwenehi mesin. Lah nek mesine, Apapun benda mati kalau ana mesine mesti iso mlayu. mesin jahite ya ora melayu ya. Nah. Ayo. Kae mergo ora mlayu dipancal. Lek dipancal, Apa wae yang dipancal mesti ra iso mlayu. bojoku lho tak pancal melayu lapor polisi ya. Astagfirullahaladzim. Ya ampun. Apik settingane apik. Mas, Nyap. nderekke dalang ki. Ayo martabak, Ayo, martabak leh. Dadi paling ora lapisan Iya, iya. masyarakat Nggih, Pak. diikuti ngono lho. Nggih, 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 Pak. Iki njumbuhke karo kahanan. Nggih, nggih. Sing lenggahi iki paling tidak secara kolbiah, jasadiah, Iya, iya. akhlakul karimahnya kan ada. Nggih, nggih, Pak. Ning paling tidak ya manut nderek sarunge yai. Nggih, ndengi tahu tak ngendelek sarunge yai malah tak gandoli malah lah kok ora katokan ya ini. Ya kuwi salah. Berarti ora tau ngibadah kowe. Ngibadah ngawur. Mas Marta ki ahli zikir, Sing ngomong ahli solawat, sing ngomong sapa lagi petuk pisan iki ro. Ahli wirid. ahli wirid mangsamu. Oh, Ki nyapa kok blangkone mburi diklewerne nyapa? lah, ayo. Ora ngerti. Lek pancen top survei iki dhuwit 500 tunai. 500 sapa iki entekno dhuwit pisan. Ya kok roh bayar kabeh ya. Oh no. Dadi ahli ibadah. Nggih, nggih. Mula disesuaikan karo suasanane. Nggih, nggih, Pak. Nggih. Ben kepiye gandul syafaate Kanjeng Nabi Nggih, nggih. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nggih, nggih. paling tidak setitik diwenehi selawat. Ben bersih desa menika ayam tentrem. Ayam barokah. Ngalah barokah. Sindene jenengan ya Nek wah. diridhoi karo Gusti Allah. Allah. Ngono lho, Bos. Soale iki sedekah bumi. Nggih. Ngalap wilujengan desa. Nggih, nggih. Wah, jan. Wong sedekah ki aja sampe Selamat sing nontok, selamat Pak Lurah Nggih, nggih. Nah, kuwi lho. selamat panitia sedaya ingkang rawuh pinaringono selamat kanthi dayane selawat ta. badar. Nggih, nggih. Lah napa kok selawat badar? Selawat, ya selawat wis. Lah, nggih. Sing penting selawat. Anu, Selawatan dhewe ngapa? Selawat iki kunjuk ning ngarsane Gusti. Kayak bener nggo bengi iki ya kayak. Oh iya toh. Kok ora padha karo benernya asline iki. Kok ora padha pripun toh? Iku Nika Mas Marta sing ngasta dalang. Lah Lah, pancen kleru gambare. Kok ketok putih Sing kae. kleru dudu kene, kono sing kleru. kowe kok ramah itu. Jajal matno sik toh, matno sik. Matno Marta sik. iki mbiyen yang tau ngono. Nggih. Nah, saiki wis ngene. Oh, berarti iki foto sing 12 tahun kepungkur kayak berarti kayak paling. Nah, iku ya wis kira-kira ya 20 tahun yang lalu. Nggih, nggih, Pak. Wong ki rupa bakal ya sudah. Iya, iya. Ora ngono kuwi nggih toh, Mas. Semua itu tidak bisa buat jaminan. Nah, kuwi lho, kuwi lho. Nggih, mulane wis tak gandeng kok sing ya apa ayo ya apa gak kena ge jaminan. bener Pak De, wis to. Mulane kula niku meling karo cah nom-noman ngriki. Wong iki lek tresno karo wong wedok iki aja golek wong sing ayu, Pak De. Ya. Mergo wong ayu ki lek sik enom ki ora masalah, tapi besok ben lek wis termakan usia itu sudah beda. Lah iya ora kena Bocah, ge oh nggih no. jaminan. Bocah itu lek sik umure 20 tahun, 30 tahun itu sik aman-aman. Nanti kalau sudah menginjak 75 tahun itu semuanya organ tubuh pasti melorot, Pak De. Melorot. Lho nggih no. Contone? Contohnya nun sewu. Ya ya. Pipi sing maune ndulen sajuring. Sik nom-nom Sik iki. nom-nom ra masalah. Iki sik umur 30 tahun. Nggih. Ning titenono sok ben lek umure wis 75 tahun. Pripun? Wis nglembreh wis sok ben. Cepakane apa? Lho nggih nglembreh. Enggak nek wis glembres cepakane apa? Lho betul tak cepakipun nglembreh dhewe, Pak De. Oh, lek wis ndungkap Yeswa, iku cepakane bathok. Kok saged? Wong wedok. Nggih, nggih, nggih. Heeh. Lek wong lanang cepakane bumbung. Kok saged, Pak De? Iya soal. Ate metu wis teko Oh, dhewe alah, gak ya bener. Kita wis cepak-cepak wong ya asli ya. Ya mesti meh 70. Ilmune luweh Loh, iya. luweh paham Mas Iya, tapi Marta. iya. Lho, Sewu. Pipi nduren sajuring. Wis melorot, Mas. Alise nanggal sepisan. Kuwi sik enom. Lek kok umur 70 tahun wis diledek ngono.
Masyaallah. Wis nglembreh nih alis iki. Pundake trajung Mas. Iki wis ngembleh, mlaku ngene. Muga-muga iso nganti tekan semono iso Lho, nglempet. nggih. Nek bisa wong urip iso nganti sikile 3. Lho. Kok saged ngoten. Oh iya. Siji teken. Nggih. Ini sampai tekenan berarti barokah. Bener. Amin amin. Mlakune sampai nduduk. Nggih. Aja nganti sikile loro wis pinundut ngarsane. Nah, Pun ngantos nggih. Iya, lek iso sampai tekenan berarti wis sikile 3. dah sikile 3. Ketok kok ya wis Wis nunu. Ya. Lho, iki wis tekenan iki asline. ora kok wis tekenan rumangsamu. Oh, iya. Mula nggih kedah dipun derekke. Nggih siap-siap. Pun anu kotipun Mas, kotipun Mas. Jan niki jan Kali selawatan niki kerja mohon. remen sangat Pak De kula wis panggih dulur-dulur niki wis. Masyaallah. Sehat nggih Pak De nggih. Pokoke lek wayangan ana dagelane penak dalane dawa umure. Mas Amin. Marta ki leh ngastos sinden ki ra gemen-gemen. Amin nggih. Apa kowe biasane melu sinden? Melu dalang sinden piro? Iki lho. Nom-nom koyo ngene iki lho. Ayu-ayu Yo ta. nek Malang iki pancen perantane ngene Mas, lek ana dagelan ini gak oleh HP-an. Jos, Pak. Potong bayaran. Jos, betul. Nggih, jan. Jenengan niku dalang sepuh tapi cara mendisiplinkan panggung luar biasa. Betul, Pak. Dan itu ngene Pancen disiplin itu adalah modal utama. Nun sewu Pak De. Ah. Dan ini himbauan dari jajaran TNI Polri dan juga dari jajaran BKKBN juga Oke. dan juga dari Dinas Pendidikan juga. Apa kuwi, Mas? Karena perkembangan teknologi sekarang IT Iya, itu iya. kan berkembang pesat. Oke. Dadi yen iso anak itu harus dibatasi untuk bermain gadget. Bener no. Itu dibatasi. Bener kuwi. Dadi nun sewu sekarang itu sudah tidak sudah tidak ditutupi lagi bahwasanya awake dhewe iki lek tangi turu sing digoleki mesti HP. Mungkin no zamane beda e. Saya yakin kabeh kita Mangan, HP. mangan HP tangi turu mesti sing digoleki HP. Ini salah satu contoh anak iku yang kurang baik. Betul. Kula niku nun sewu Pak, kula nyontoni anak mboten ngoten niku. Kula niku tangi turu sing kula goleki anak kula. Alhamdulillah. Berarti lek mun didik anake ora mbok kenalkan dunia IT sik. Lho ora kuwi. Lah kowe tangi turu ra goleki HP sing mbok goleki anak kok. Mergo HP ku digo anakku. Dadi aku mesti Ya padha ae to plo-plo. HP ku sisi gentenan aku. Kuwi ya padha ae rumangsamu kuwi lho Gentenan kok. aku. Ya mek meling sinden-sinden. Apa? Jadi goleki anake ora mergo goleki anak. Boten. Goleki HP-ne digowo anake. Lah mek meling sinden jenengan, Mas. Ya ada gelan. Iki nggone ning gunung, nek Iya, dele iya. HP nun sewu. Aja ning kene. Lha nyapa? Wis Naik, kowe Ceng. ora. Sinden-sinden tak amene nek dele HP aja kayak kene. Lha nyapa? Mergo kene mesti sulit sinyal. Lah kok iso? Sulit sinyal. Mergo kene daerah pegunungan to, Bos. Oh. Dadi sinyal sulit. Tak omongi sinden-sinden iki. Mulane sing pinter ki Tapi wong kan ana untirane. Nggih. Sinyal iku mau digoleki untirane. Oh, mboten temu to, Pak. tapi sing paling pinter niku wong lanang. Kok iso? Mulane ning dinding nggon ki mesti sinyale akeh. Kok saged? Nek nggo HP mesti sak ning kene. Soalnya ana antene. Mergo cedek tower. Dadi Anten gitu. Omongan- Antenmu kan rada dawa iki. omongane wong lawas iki Buka HP-ne. omongane wong lawas iki anten. Wong kuwi jaman biyen Awalnya ngene ya. ngomongne anten. Bangsane. Ayo, Coba ayo. kote sak pinten, Pak? Weh, jan. Paling panglipur. Saged. Coba. Ya, ya. Pokoknya sehat sedaya nggih Pak De, Bude. Amin amin. Nah, siji-siji. Saged, Mas. Insyaallah, insyaallah. Nane lale. Ayo coba. Wah, iya. Bisa. Tak kira kentongane akeh men badhe ngetipeki wong delok iki. Wah. Loh. Kayak iki lenggane dhuwur kono kae lho rumangsamu. Iya, iya. Lah kowe maido kentongan kae wujud. Bentuke apa kae, Mas? Kayu to? Iya. Kayu ning gunane kanggo wong sak desa lho kae. Kanggo ngiling. Kae ming digandulne tok. Nek kene nek masalah apa-apa, kentonganke ditabuh, dititir, wargane teko. Kamangka digantung lho. Aji pentongan Nah. karo jok lutut. Jajal kowe kon gantung bojomu kono. Kowe sapa sing arep gelem marani sapa? Dek kita digantung mah melet tak. Mangsane. Cobi Mas, kote sampeyan. Ayo. Enten elektronik to nggih. Nggih. Ade wis siap nggih Pak De wis. Bisa to Mas? Insyaallah bisa aku. Lelo lale, lalo lale, lalo lelo. Oh. Lelo lale, Lale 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 lalo. Lho nyapa to kok mburi tambah iki? Perasaan gawe cengkok. Cengkok kuwi Biasa Mas bae. Budi. Bener tak Tapi akeh. saking panjenengan Mas Marta. Hah? Saking panjenengan. Apa? Aku ki semanut ae. Dalang tuwek aja dijak kakean ngomong. Wis Ora pati krungu. wis menggeh-menggeh. Iya. Ngono. Ayo coba. Kambang rawe.
kembang rawe neng pinggir kali. Sambi gede tak dongakne akeh rejeki. Ya ngono lho. Ngono kuwi lho pinter. Lah iya. Ya iya ta Mas. Heeh. Ngono. Aku saiki lho gak Ngiris tempe diwadahi tanpa Sambi gede rezekine berkah barokah. iki sing nyenengke ya ngene iki. Masa sewengi mbok cipok pindho. apik. Loh, kepiye to? Iki tenanan kok iso. Kenalan mau mbok Aku kecap. rada krungu ya iki. Iki lek ambung-ambungan iki seneng iki ya. Rada krungu. Rada krungu ya. Kembang Kamboja. Oh, pergi. Kok apa ki lho? Ojo dadak aja angel-angel ojo mumet aku yo. Masya Allah. Udah, Lah dadak. ditimbali kok mikir mo ki lho. Lho kowe iki omong dadak-dadak ra mbok omong isih mau kowe. Apapun pekerjaan itu yang bagus itu spontanitas gitu, Mas. Betul. Spontan ya spontan tapi ora mikir ngene iki gedeng jane iki. Suwalireng tontomane putih. Apik lho. Palurah ganteng Piyayine pancen sugih. Rungokno. Suwalireng kesakane bola. Balurah ganteng Balurah ganteng ora akeh pola. iso ibadah. Ya ngono. Ya ngono. Ya apa? Hei, Ya apa? Entang. Salahku Mas. kowe iki joli. Untukmu. Hei, untukmu tak ambil. Ya Allah. Untukmu cepat iki. Sabar. Wis tak omongi. Kowe iki aja yayan. Lah kok tak cipok brotol. Kowe iki yayan. Untukmu main kelelek e. Ngambungi pipi nyapa mbok kokop. Batinku ki yo mesle. Lah kok dhewe dipapak ning ngene. Untukmu mengke. Mangsa Ini yang ngono, dagelan ngambung aku. Piye? Napase piye Napase piye lagi tumo niki dalang ambune solar lagi iki aku. Mangsane. Tuk, mambu solar. Nek omben alkohol, nek mambu legi. Tapi wek kalah lho, iso parikan kok. Mangsane. Lagi iki aku. Iki aku apa awakmu? Lagi iki aku. Jare lurik, suwek pinggire. Didendami. Tak tonyo lho. Kowe kok. Iku tak cipok kaya kuwi neh lho. Kowe kaya pade iki lho, mau penak kok iso. Mau ya Pakde. Cobi pade. Wes. Sasa pareane gieting karo kuwi aku wis. Basa mbok ambung lah kok. Lagi jebul lagi temen iki aku. Piye? Dalang metik ya iki. Kok saged Tanpa gigi. mangsane ayo. Bareng-bareng. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Atatamar bismillahirrahmanirrahim baimatan matur nuwun dumateng Kyai Sambi Gede. Ya, pelan. Terus suwun, Pak. Loh. Pakai ini lo notasi. Matur nuwun Kyai Sambi Gede. Engkang sampun nimbali kula rene. Gelar wayang
acarane lak bersih desa. aja mbombo tune ceblok. Oh, terus mak. Semangat apa kok ceblok atine? Bukan basa-basi. Nanggap wayang acarane Sedekah bumi. Apa? Mau bersih desa sedekah bumi. Saman men celame tak ambung leh lho gak iki. Wis tak. Iso hanya to. Ya di antara sedekah bumi karo bersih desa. Insya Allah didohne saka bilahi. Betul. Nimbali seniman uga ya seniwati. Nimbali seniwati yen tak delok cantik sekali. Mas Dalang Marta disawang pancen apik tenan. Nah, tapi sayange untune kok cepotan. Kayo, kowe mesti ra kenal kok. Kowe ndalango. Mboten Pak De. Mboten Pak De, mboten Pak De, Pak De. Pak De katokmu suwe lho, katokmu suwe lho, katokmu suwe. Wah kok leram. Yo santane Pak, santak, selembek santak. Tuk. Iya. Ayo. Ono, jalan kita. Hei, Diajeng garwane pun Kakang Diajeng. Ya kene. Diajeng. Ayo, kene sapa sing ketoprak? Ngeto. Sing kono mesti ngene. Ini. Pak Jok duduk, langsung sakit Pak Jok duduk. Ayo Rene. Kentong kamu Jok. Mendah boyo ngopo? Yen nganti ono kedadian koyo mangkene. Wis sik selambune rung ditata iki mangke ketoprak to. Oh iya to. Lho aku kok ngerek selambu. Oh, kelir. Ojo jelumbu. Tak kok kene kena. Tak kene. Wis sik tak lereke. Sret menggah menika ketoprak sampun dipun mulai. Kreng. Dek. Ajeng. Rotoran. Ing papan kene aku bakal nitipi pirsa marang panjenenganmu. Apa bener sakap? Sekap. Hei. Tak tutupe selambune nek ngono iki kok ana sing kleru. Pripun? Urung mari dugahne. Lho niki nyangkit kok. Nah niki dikene. Dereng ngertos kok jenengan. Oh iya. Karo aku Sitanju. Nuwun inggih Kang Mas Sinta. Ing papan kini pun Kakang bakal nyuwun pirsa. Sekap. Aku wis bola-bali kandha marang kowe. Kados pundi Kang Mas? Ya gene nganti keprungu ning taling aku. Banjur ana pawarta sing ora ngepenake. Ketoprak. Menapa Kang Mas Sinta Bakso? Yen semono aku tindak golek tumbal. Golek tutuk sing bener. Tutuk gegeden, tutuk kenyeseken. Karek Kowe genodok bathuk iki ya genodok kotak. karek ndelok rame. Ya wis. Wis kono. Mas, kene iki ya omong sik ora kus omong tuk ngono kuwi. Ngomong urung puase, urung ketemu wis tolong. Kudu iso tenan ngono. Padune nyeneni kula madhep rono ben kesoting. Ya kira-kira ya ngono. Sitanju. Katimbalan dawuh Kang Mas Sinta Bakso. Ayo gini. Nuwun inggih Kang Mas. Apa bener yen ing papan kene ana cumondhok ing Gusti Prabu Siladikrom? Mboten leres Kang Mas Sinta Bakso. Kepiye? Mboten leres Kang. Kowe aja goroh. Mboten Kang Mas. Yen ana apa-apane ning kadipaten kene banjur sapa sing nampa wirang? Mboten kono Kang Mas. Yen kudu kaya mangkono sing ndak tampa banjur kepiye kedadian
ikut ya. Assalamualaikum. Loh. Ketoprak assalamualaikum. Waalaikumsalam Iki nggih. leres daleme sida paksa. Kula sida paksa. Nyun pangapunten Oh, niki. santo iki. Nggih, nyun pangapunten nika dine Sabtu wayahe mbayar PCX menika. Lho, Kang Mas itu paksa cicilane teko ki lho. Ya pancen aku njikuk PCX kuwi artine ana. PCX kuwi picek. Sik to. Kowe lambemu Sing rada toprak. kesel ketoprakan arep-arep. Nah, iki lho, lho. Bang Krejin. Ketoprak modern ngeten kita, Pak De. Anu kon dapur liyane, Pak De. Kon dapur liyane. Dapuk sonto. Gobek, mbane kae. Niki kan dadi Iki ndake kutho Banyuwangi to. lho, Nggih. Oh iya, iya. Wah, jan. Ora Aja ngisi-ngisi nebas. Sitan. Ketoprak tenan. Nggih. Mas Kritik iki mbiyen anu, Siswa budaya. Seniore ketoprak. Ngawur. Siswa budaya sapa Lah sing? iya. Si Anjung. Donje Kang Mas itu paksa. Kowe kondo bloko. Lah kotang. Ngono. Kotange bukaan lho, Dak. Ki apa to iki? Blak kotang kok kotangan. Belah kotang terang-terangan. Angke kok kotange kon buka iki lho. Lek belah kotange apa ditutup kotang kok belah kotang? Iya blak kotang buka. Iya iya. Buka-bukaan tegese transparan. Iki napa iku wanduk? Oh. Mban. Betul. Dah ngenut dalang tuwek angel ora umum. Jan. Aku Lah kok nyedurung ngerti ra ngerti yo. ruang ngono. Orang sampean tekane iki mang ya wis bengi. Aku njaluk kami tua rondap ruang ngono. nek ngejak ngene aku ya rasa Hei. sayang. Diajeng Marta. Anu diajeng Sri Tanjung. Jan repot. Aku kelingan jenengan ae kok iso. Tanjung kok marpak lho. Mare melu ae kok iso. Kuwi lho piye? Diajeng Marta. Mosok ngono. Duduk iku. Sing niki lho dia Kok Marta. diajak Marta. Diajeng Sri Tanjung. Donje Nges tenanan iki. Tenan Pak, serius. Serius. Oh, sampean aja ganggu. Kak. Kak ganggu gawe tunggal guru kalih ganggu, Nah. tunggal karo kalih nisro. Tunggal kanca aja beda. Hitung nang kono dadi nek kene ngenyang kono tuku nek kene. Iku anu tujuane dodol nomor. Oh, kita iki anu Pak polisi cekelen bal dalang Pak polisi. Nomore biyen ngono. Ketake iki biyen ya makelar kita iki. Iya maklar barang. Hei, si Tanjung. Katimbalan dahulu Kang Mas itu paksa. Serius. Kabeh para nayakaning praja. Endi? Wong delok lho kuwi. Sik to, Tak kro, totoke ketoprak tenan kok iso. tenanan iki ketoprak. Kabeh nayakaning praja ana ing parigolan wis padha mangerteni. Ing wektu dina kuwi aku nalika golek tumbaling praja Mas Tulung Plengkung Gumbala Tulung Gelung nanging keprungu kedadian sing ora ndak kepingini dajeng. Kabar menapa Kang Mas itu paksa? Apa ya bener sliramu wis cecaketan marang Gusti Prabu Saladikrama? Kabar niku mboten leres Kang Mas itu paksa. Kowe aja kandha goroh ana ing sak ngarepku diajeng si Tanjung. Tanjung setia kalian panjenengan Kang Mas. Kowe kandha setya nanging kedadian sing kaya mangkene banjur nyoreng asmaku diajeng si Tanjung. Tanjung mboten lepat Kang Mas. Si Tanjung, Nuwun izin Kang Mas itu paksa. yen nganti ana kedadian sing ora ndak karepke banjur kowe tumindak sedeng Mboten Kang Mas. sepisan maneh kowe kandha apa anane diajeng si Tanjung. Tanjung mboten lepat. Kang Mas itu paksa. Kepiye karo aku si Tanjung? Saniki wonten niki biyung ingkang ngancani kula Kang Mas. Ing sakleker gentong iki gumantung saka biyung ban. Nggih. Biyung ban. Yo. Aja omong jare ora melu-melu. Enggak ngono, itu Lah. kali. Iki Lah, dadi biyong ban. Ayo Ketut ae model. Sutradara ngene. mosok aku kon meneng ae wong. Kae mok barang. Lah, Jahat. menggah menika ketoprak niki dabuke ban. Oh iya. Siki ya. Mbane kaya Batman. Ya. Lek kaya Superman. Biyung ban. Biyung ban. Aku kaya Winnie the Pooh. Ora jujur ae Nin. Jo produk iki urung ngomong wis lucu. Nggih. Wis lucu ya. Lah iki. Biyung ban. Wonten dawuh, Gus. Ayo maju rene. Mban omongo. Gagas.
Lara lendokku. Ora tenan ambeien lah kancane nek ditumpaki. Ndok mbok ngene. Botong Mas ya. Langsung mak. Neng weteng Mas. Aku ora tenan lho botong iki Mas. Ya apa kon niku? Niku meneh mlaku. Kon ngono niku lho weteng sendung e. Biyung Ban, Wonten dawuh Gusti Patih. apa bener kon wis Wis apa? wis ngerteni yen bendaramu Sri Tanjung tumindak setting? King menapa panjenengan menika ndakwa maneka warna Gusti Putri menika mboten tumindak setting. Mboten wonten priya kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Kula minangka dados abdi ing dalam kaputren. Kula menika dados seksi menawi Gusti Putri menika tresna sanget dhumateng panjenengan. Nanging Mboten kabeh wonten priya kang dipun tresnani kejawi panjenengan. aja nganti kowe ngisi sing manah kula menawi panjenengan ndakwa maneka warna. wis Pirang pirang menapa panjenengan ndakwa Gusti Ora. Patih sakit ora sing malah kula menawi panjenengan ndakwa Nanging kamangka dalam- Gusti Putri menika mboten ndak Sing sedeng ndakwa. mboten wonten priya kang dipun tresnani kejawi panjenengan Iya. sakit ora Nanging- sing manah Iya, kula iya. pramila saking Aja menika nganti sampun kowe ngisi-ngisi ning Tenan ah, batine dadi ban ya iku. Bener. terus Sri Tanjung, wonten dawuh Gusti Patih. Kang Mas Ayo, maju. pun Kakang bakal menehi pangapura setitik. Nanging kowe gelem kandha bloko ya bocah kuwi. Tanjung boten lepat Kang Mas Nggih. Sito Paksa. Emban sampun sanjang kalian panjenengan. Kowe ora gelem kandha. Boten Kang Mas. Kowe ora gelem kandha. Kowe ora tumindak setting. Boten Kang. Kowe aja kok. Bos drame bos jazz. Malah ndelok dagelan. Wong rene padha ditanggapi yo ndelok. Lali. Ya apa rek? Enggak, panjenengan sampeyan dawuh serius. Lah nggih. Persis. Ya apa rek? Persis jok klinik. Padha ditanggapi nonton dagelan. Potong 200 rek. Ora. Kata ya apa kuwi bayarane 120. Orok malah. Tambel itu 5. Sri Tanjung. Ayo drame. Kowe tumindak sedeng ora? Boten Kang Mas. Kowe tumindak sedeng ae. Yo kene ora tindak. Yo kene. Kowe Sampun. Yo kowe. Apa kowe? Tak idoni lho. Ayo. Apa ora ya ndasku. Dak. Sri Tanjung. Ini. Ojek Kang Mas Sito Paksa. Ini. Dak rewangi golek tumbaling praja Mas tulung plengkung bola tulung gelung nanging kowe banjur tumindak setting. Engkang sabar nggih Gusti Putri. Kula menika dados abdi Kowe panjenengan. melu. Suwikir. Ini. Sepisan maneh ndak takoni kuwi kandha bloko Sri Tanjung. Tanjung boten lepat Kang Mas Piye? Sito Paksa. Piye? Kowe ora gelem kandha bloko? Tanjung boten lepat Kang Mas. Ewa semono Gusti Prabu Sadikrama cumada ning Taman Kaputren banjur kowe sinisian. Kowe ora jelas. Aku lagi wedi ya. Ayo kondo wis. Kang Mas Sito Paksa. Kepiye Dajeng Sri Tanjung? Menawi panjenengan boten percados kalian Tanjung. Kepiye? Tanjung ikhlas jenengan pejahi Kang Mas. Nanging Tanjung gadah pitungkas. Kowe duwe paweling. Gage kondo kowe Sri Tanjung. Menawi Lutira kula mangke anggonto amis Piye? ateges Tanjung lepat Kang Mas. Nanging menawi Lutira kula anggonto arum Tanjung boten lepat Kang Mas Sito Paksa. Kowe kondo yen ludiramu anggon darum ateges kowe ora tumindak sedik.
Sak banjure kowe kandha yen lu diramu anggo ndamis banjur kowe tumindak setting, Kanjeng boten lemah. Hei! Si Tanjung. Kenging menapa panjenengan? Ban. Polahmu lho kok. Iki ngesenek kene, Si Tanjung. Ban. Pak, genjang siji, Pak. Siji. Nying. Cik. Nah. Simbal. Nah, terus. Yo, siji, Pak. Genjangane siji, Pak. Ben koyo siswa budaya tenan. Nah. Si Tanjung. Nuwun izin Kang Mas Sitopaksa. Ewasmono ndak belani maju ning peperangan krana aku tresno marang kowe si Tanjung nanging sakwise Gusti Prabu Sri Dikrama cumandha ning papan kene banjur kowe gawe wirang mbeset katresnanku kowe si Tanjung kowe kandha diramu anggondo aroma teges kowe ora tumindak setting banjur ranggon damis kowe tumindak si Tanjung ing papan kene aku ora bakal bisa menehi pangapura marang kowe si Tanjung waspadano yen waduh Dawa men yen nganti kowe gawe wirang bakal ndak sirnake kowe si Tanjung aduh napa kula bukane? Yung Ban. Penak. Patungmu ben lucu. Yo. Oh pancen tak karo kene. Si Tanjung. Nuwun izin. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene, luwe becik kowe suwike si Tanjung. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gusti Putri. Lah, mati mbane. Kok melu-melu nyapa tuh sampean Ora iki? ngono ya wis ya. Kena bukan kena. Aja mek dhuwur iso lho. Tangi iso. Tau ngisor malah nyeluk jenengku mak tut ngono. Lah iya. Aja dhuwur. Ben mati aku mati. Wis, ya dilatih ya mbane. Gusti Putri kenging menapa panjenengan panjenengan. Kamu kotresno sangat kula dumateng panjenengan. Lan kula mangertosi panjenengan menika mboten tumindak lepat. Yung Ban. Napa? Yen ngerti kedadian kaya mangkene yogine ku ora bakal bisa ngimutni bendaramu putri. Ingkang kula imutaken menapa? Amargi Gusti Putri menika mboten tumindak setting Gusti Mas. Nanging kedadian kaya mangkene ora mung trima kowe sing mangerteni. Para prajurit, para nayakaning praja ya uga mangerteni. Yogine kowe mene sabelo apa ndak etutke nyawamu? Mboten. Ndak etutke nyawamu? Mboten. Kaya wae idoni barang laku. Ayo pikir. Kaya. Sukir. Ya. Ngerti toto kromo. Ayo teko. Si Tanjung bakal tak buktekke sak kabeh kandham. Apa? Sikil. Sita paksa asam murate kumat. Ora. Kowe kandha diramang gondo. Arum ateges kowe ora tumindak sen. Seng. Sampai. Seng. Belum ora si Tanjung. Aduh. Yuk kini lutianmu anggon harum. Wes ngomong jare mau. Pas ngepek apane kok ora nangis ngono.
Aku wis krado mateni kuwi. Kados pundi kananipun Gusti Putri Gusti Patih? Kanggo aku Sri Tanjung tumekaning pati. Gandaning klutira kados pundi? Anggon Tuwarung. Kula sampun matur dhateng panjenengan menawi Gusti Putri menika mboten tumindak lepan ing kena tetep nyambel percaya patih goblok. Kandanipun harum menika Gusti Putri mboten tumindak lepan. Iya aku sing keliru. Ngono kok tetep jan pateni. Ayo dilukti bebareng. Ora iso. Dilukti bebareng. Saged. Cuman ngadeg kok. Mosok sida paksa sampurane kumat. Utang duit sahur duit utang pondo sahur pondo utang pati sahur pati saleh penjen sampun merjaya bentur ingkang saged kula tresnani saged mati saking tangan kula. Halo. Sekop. Aduh. Kowe mateni aku buyung buan. Ketene sing mati. Aduh. Loh. Sik urip. Tak gedikin dase ya. Pak Dalang, saleh penjalan sedaya menika sampun mati. Ramene jaman. Reja-rejane menika tasah direjakne. Kula menika sejatosipun tresna sangat kalian jenengan. Ngono. Heeh. Najan to aku yo ngono. Kula menika sayang sangat kalian jenengan. Ban. Aku ki jane sejatine nek nyawang kuwi iki kaya dening tak sawang kaya rembulan. Sami. Jenengan mlayu kula tingali jenengan menika kados mendung. Peteng dedet lemengan. Lah kok ngono wangsulane kok, Mbak? Tegese sasampunipun mendung menika Ora sumi. ngono wanita kang indah Sulistya kajaba kowe, Mbak. Wong ayu garwanipun Kakang Yayu. Kang Mas. Aku nyawang kowe kaya tenan. Kak aku mah Pakde anungku untukmu cepet neh Pakde aku Bar wis nek ngejak ketuk. Jan iki blesek kabeh. Wong jenengan iki kula nut kaya malah haus rokonan. Lah rumangsaku kene mah wis mari terus ketoprak sesen jual lamban kok gandrung aku. Lah jenengan yo kelainan wong genah lanang kok doyan. Lah iku mang dapuke wedok kok. Wedok wis biasa wis mendem wis ngono ngawur. Mangsate kok iso. Wis go hiburan Pakde wis pokoke. Ayo tembangi. Monggo, derek. Nggih. Sore-sore padang bulan. Ya. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene Bebarengan kai remulane yen di sawang kaya kanca kabeh gedhuk asale saka telo yen ra petuk iku tambane apa gedhuk asale saka telo mata ngantuk iku tambane apa aja ngono kadang janji aku mas kodelo aja ngono kadang janji aku mas kodelo wis terima kasih nggih Mbak Yu nggih sampun dereng dereke jumenenge jenengan kok
Menika ingkang mirsani lak nggih para-para nem-neman wonten. Nggih. Piyai-piyai sepuh nggih Nggih, wonten. Mas. Mula mangke anggenipun nyawisi tetembangan nem-neman nggih niki. Nggih. Mangke ingkang kasepuhan panjenengan. Nggih. Budhe Mawi kok. panjenengan rakuk. Budhe iki ngawure Dayo, nyepelene. nggih, monggo. Mbak Yu ki yo coba lagu-lagu kasep iki arepe nembang singkong keju. Yo njak. Kok niku sepe, Mas. Mau mboten nggih. Derek Nggih. panjenengan, derek Nggih, panjenengan. Mbak pilih panjenengan nggadahi pamundutan Loh, mau. Kowe mboten. iki anu mawon, larasipun derek pelok mon nggih. Nggih. Ngagem tembangipun Mas Mantos. Nggih. Napa, Mas? Aja digondeli. Nggih. Nah, pas. Nggih. Pas kali panjenengan. Dadi yuswa sak monten ku lak aja gondeli. Aja gondeli. Diculne ae cek Coba, larat. Nggih, diatur. Tapi monggo nderek. Nah nene ya. Ya yo. Pun. Wah samar, Dik. Saben ning di papan panggonku ya tetep kudu mbok kancani. Yo, senajan aja digondeli nanging tetep tak gondeli. Ya kene. Yo. Inang karo ngempot senduk. Terima kasih, Nggih, Mas. Mbak Yu, Mbak Yu, Mbak Yu, Mbak Yu, makasih, Mbak Yu. Siap. Nggih. Nih ganti nom-noman. Yuk, kanca-kanca sepote. Ayo, semuanya. Cio. Berpacu dalam melodi. Awas. Oh, 1, 2, 3. hey. Oh. Oh. Enak. Oh, eh, oh. Jantenan Iya, iki. iya. Wah, Oh, Jan- no. Anu menika krawitanipun paring asma napa, Pak? si perawan. Betul. Niki lho krawitane niki lho jenenge